Wah, mripate mak plowerok langsungan ae. Anggere ngomone saweran mending mripate saya amba ae. Mbak Tatin 500 nggih. Ning tenang Tin, tenang sik iki tak gawane sik. Sing dikersakake Mbak Elisa nembang Sri Huning Mustika Tuban. Mbak Tatin dipun suwun podang kuning. Oh iya, Sapa sih sing diaturi? Mbak Lisa sik no. Ya, Oh bar kuwi lagi Mbak Tatine sing enteng kelas ringan sik, bar kuwi genti gelak kelas berat. Ayo. Ayo gedene semono. Saya gede. Ayo. Ning yang cara aku ya cocok kok. Piyayi kaya Mbak Tatin lemu ngono cocok. Piyayi lek gedhe kaya prau, lek ditumpaki ora uling ya Mas. Cara prau. Ora mudah tenggelam. Ayo, Mbak Elisa. Coba kaya apa? Nggih. Hormati men jumeneng. Ya. Nangis sajroning atiku. Areng yuk. Bareng Mbak Lisa ngagem jilbab, wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya Mak. Aja ngaten to Mak Cange, Yulimbo aku grogi, jujur banget aku grogi, mau joget grogi, hadir di antara para hadirin para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi, wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu, menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Iya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten niki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho, ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam pira to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Tapi kan aku tahu
posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku nggak enak, Bu. Bu Kesi. Dalam nyapo. Anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok wis apal to. Angger cah loro ketemu, mesti suasanane ngene iki. Pripun ya Bu, niku ngaten niku Suasana niki secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital, lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku Ramaido Elisa. Waiting Tresen because margi kulinten itu Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting Tresen. Ya. Jalenten sekeng kelenten nopo? Waiting Tresen because margi kulinten. Nah. Waiting Tresno mergo saka kulino. Yen awakmu meng tak peling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki yo Lah mana aku dikuyok aku. Ren diwangi Ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak Nun sewu ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Pripun? Riyen Bahasa kak menika. Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia, Adam Ya. kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah nggene omah-omah ki putrane ki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan Mbah Hasim, kedah minggah panggung mriki, Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Bagaimana niki? Nah, jenengan sebagai kiai, Mbah. Jenengan itu sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun sampai enten iki. Betul, Tidak mriki, saya Mbah. juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Alah. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya, Bu. Tak omongin sa. Kose. Apa? Jadi Elisa. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono iki lho. Mbah, Lho ki diajeni karo santri-santrine lho. ade kudu ngaturi Mbah Hasim. Nggih, Mbah Hasim. Aku pokoknya orang marem nek Mbah Hasim tidak mriki. Tidak mriki, Mbah. Harus Harus memberikan tanggungan. Jenenge howong ya, Bu. Dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya, Bu. Iya. Kita akan Tak omongi Mbah Hasim iki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenenganipun kondang, pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoknya aku ora trimo. Lek Mbah Hasim ro tindak mriki arep tak klarifikasi, Mbah. Ayo Mbah Duduk. tindak kula parani lho, Mbah lek mboten kersa. luar biasa kersa lho. Ayo, Mbah. Mbah Hasim. Dewa teratawanta ya mungune endra wanta ya mungune endra wonten ingkang tanpa pindhan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Wis to digdaya wanita cerewet to kaya ngapa lek diglembok
manut Mas Cahya. Weh nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneng wong siji gedine kaya ngono mosok arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sik jenengan aku ora ngewangi jenengan, Nggih. tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Wes kasunyetan mari aku wis kadung pengen iki repot. Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula, enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih, ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Sim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada ora patek wani. Mbah Hasim, Dalem. nyuwun sewu, Mbah. Nggih. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged to ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, sing lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mungkin kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Mergo wong lanang kuwi kridone duweni gragas. Tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi Oh, iki. cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragas iki. Rungokno. Selamanya, Aku yo lagi Pak. iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku ki tak cepot nang kono Mas Cahya mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki, berarti satu untuk selamanya nggih. Wah ngeten Mbak Disa nggih. Mulane jenengan nek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik. Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung ra patek kepenake. Oh nggih. Nggih. Nggih Mbah Sempah kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Iya iso tiba. Jenengan kok iso manut mawon to? Mosok Kiai bengoki lho. Lah mosok aku Kiai ora ngadeg, kondang. Lah nggih jenengan Kiai kondang mosok kalah karo Niki sinden. tak share. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Medion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Ayo tepok Mbah. kene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Nggih. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku mulih ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun Mboten pangapunten. napa-napa injih. Saniki panjenengan ngersake tembang napa, Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Wong Spesial, ngeten. nggih. Waduh. Nggih. Lah aku ki seneng aku. Aja Apa nembang wong dhewe. aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene bae dadi mak comblang ya ya. Penonton-penonton iki mbah sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Soyo, hobiku niku selendang biru Mas Soyo. Sindang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Lah Aku pun- mergo pleke karo kene. Oh nggih. Heeh, karo kene wae. Jenengan Senajan kalih soleh sangu. kalih anu Bu Kesi pleke. Duet. Iya maksude kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku. Duet Mbah Aku ki Yai. penyanyi dangdut masalahe ngono. Mulane sadurunge ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko. Ngono. Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Nah, dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lha kuwi luar Saderenge biasa. nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Mergo kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho ditawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Sembah nuwun Sabtu. nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nuwun, Mbah Nggih. Hasim. Matur nuwun Mbah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik, Bu Kesi neng kono karo Mbak Elisa. Nggih. Nuduhke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Sindang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak Dik, kita rukun ya, El, ya. Sindru songo, ayo. Kita itu karena sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu udah. Gawe mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku barang tak rasa-rasake ya. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung Nggih. daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisuwi terus kok.
Imam guyu. Oh, lek ngantuk awas kon niku. Tenang. Yo ben to. Yo Mas Dwi yo, selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarane Sukesi dan juga Elisa. Yeah. Rukun Lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan, kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasin mboten. Niki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Ya. Monggo selendang biru Mas Dwi. Ngatur Mbak Hasim, monggo sugeng laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wek jan luar biasa ya. Hamung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono iki kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya, gregel-gregel. Ngenaki hati. Batin setiamu Kur selendang tetapan janjimu selendang
Ya, ganti Dik Elisa. Dek. Hanya suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan ayo. Nggih no. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah, Alah, selendang selendang biru. biru. Kemayu. Hemong ngenaki hati. Neretekan Pak Cahyo. Dek. Mayu. Aku dingonokne rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mulo nggih perlak aku ora. Baten setiamu Kor selendang Pak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. tetap ana janjimu selendang biru. Oh. Sudah puas ya? Nggih Bu Kesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahyo. Nggih no. Oh, nggih, Pak menapa? dasar kalau wau ngersakaken Nggih. Sri Huning. Oh, Sri Huning, oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 500. Niku wonten tulisane ngate. Nggih estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500. Lah, Kula niku. tampi nggih, Pak Pak. dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur Nggih. sembah Nggih, nuwun. Niki kula padha-padha. salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah nuwun, jan. Pak. Le karo Kyai Kakung le bekti nganti tujune ora roh ayo. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Nggih, Dalang no. itu juga guru. Ah. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera Mbak aku ora ya. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Nggih. Pak Dasar mungkin ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh iki? Stop. Loh Nggih. Pak Dasar kan piyayine halus, lembut. Nggih. Iya. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih. Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Nggih. Salaman ki ora apa-apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Kan? Umi juga salim. Mungkin juga malah gini. niku lek anu ngambung tangan kula Nah, nggih. Umi, Winong, Winong, sami. Birgita. Birgita Sami nggih. kok Bu, kula nggih salim biasa. Nah, Tapi nggih namung mboten kula kumbah. iya. Lho pancen Elisa jarak kok asih senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho untuk Ampun. Nah. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, Amin, ndang amin. rabi ngono lho. Amin. Oh, Nek rabi iya. jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulem. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ya. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kowe. Ya niki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono, Oke. 500 kok langsung ora sampeyan ora. Sapa ngerti Menawi. sulek ulang tahun SMA 1 so wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri Kangsu Listieng Warni Srihaning Mastika
Mas maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Suralawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Sirolawe. Oh, Putra Kanjeng Lek Sirolawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun persa. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun persa ingkang banner niku pripun kula dibaneraken. Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Sirolawe. Nganti kleru iki. Druk prang brung. Ayo. Ayo. Tak prang kang bajana kara bebela wirat Kula kalian ajeng matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak dari kira-kira 2 kilo 3 kilo niku pedagang sedanten. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu yo nggawa mic barang. Tulung iki bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Ben perjalanan jenengan aman. Kuwi tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh, bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to. Lah ya aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktunipun ngapunten, dados rada randat. Tur ya niki wau saking nganune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol ya mampir. Mbak mancing riyen ana. Pentol. Ya itu apa bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang akeh banget. Oh kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntek kaya ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Tan wurung srihune gugur dadi mustikaning Tuban. Menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipun dangdutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. Nggih. Mangke Srihuning sak rambahan langgam dilajengke pepiling. Pepiling. Nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Srihuning mustika Tuban labuh tresno lan samaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis
nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokun tadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Nggih, bareng monitor. Monitor live streaming. Niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Nggih. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya, iki dilalah. Tumblek-blek ora sedeng. Nggih. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali piyayi-piyayi saged menikmati wayang dari manapun tempat disambi karo ngono ya iso disambi karo turu ya iso disambi karo ning sawah ya iso bebas saiki ra iso nonton dipirsani sesuk besok bisa nggih sip Mbak katresnane wirat maya Arba.
Nggih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo, iki ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo Mbak Tatin. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah aku nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kon merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas sing nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ini ngoten niku. Witeng tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi? Witeng tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedak ngene? Jenengan kulino bareng cedak gowedi, Pak. rasa dicedake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae lah aku kuwi mangan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Albab Albib. Labib Nur jenengan Irham. maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru iki bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Iki omong teko ndi-ndi Ya, ora. maksudnya- Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiyang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Heeh. Ngabekti karo sapa? Tiyang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualak. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo kok getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Apa? Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih to, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhani nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono, ngono ki wis berarti wis saking jontonge, saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki ketok iki anu Pak Arbai lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau.
Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggur anu gawe. Sik, aku ra entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu Kenapa? kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Hah? Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo mosok gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah. Heeh. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto. Ya ini lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie kok gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Iji, basan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Iji, menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Oh iya, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne kula. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, cete Pak Dasar. Chat, iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare dichat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dichat kok raine dichat ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Heeh. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih. Pau mung kalih anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocote. Lah Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne Lah, tenan. kowe urung nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosang ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Iya, ngono Oh, kuwi. sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane binjang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta endak. Nyoh ora. Ya mbok. Kira mau 2 juta. 2 juta denggelmu 500 lho. 500 ya. Ngaji, ro, lu patnya. Kok papat? Piro? 5. Loh, sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumasane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok iki lho. Gonamu mau piro? Nggo pajak ora? 3 juta? 300 tenan aku ra ngapusi iki lho tak delokke